bareng ngadeg Lajeng ngene ya aku iso disawang wong mergone aku ngadeg karo ora ki ya padha ae. Padha. Jan rumangsaku aku bareng ngerti kowe teko ning kono mau arep munggah panggung. Pripun? Ka iki padasan apa wong. Yo gelah kok kena mboten padasan wong renek panturane lho. Kowe rene karo garwamu to? Mboten. Karo sapa? Kare bapak. Oh, bapakmu netune apa? Neptune nek ora salah ke Rebo Wage, Jemah Wage. Oh, iki. Ya tak santrete no. Lho. Suwe ora jamu pisan. Godhong. Ana godhong ing abang. Suwe ora ketemu pisan. Ana ing wilayah Karanggebang. Suwe ora jamune kok godhong endut. Kepiye kuwi? Suwe ora ketemu kok kang gandeng Mbah Buyut. Ah, kendange piye sampean? Ngaten madhep mriko nggih. Ora apa-apa. Nggih, Madhep nggih. rono ya ora apa-apa. Menika kula sowan saking Sragen, Byung. Sragen. Saking Kabupaten Sragen. Terus alamat sing sak lengkape. Kecamatanipun nggih menika Sukodono, Byung. Sukodono, suka seneng dono ki weweh dadi seneng weweh. Inggih, napa melih nek diwehi. Nggih, diwehi pangestu niku ingkang baku. Kecamatanipun Sukodono, lajeng desanipun inggih menika Mbaliarjo, Byung. Mbaliarjo. Nggih. Kampunge? Pun. Hah? Kecamatanipun Sukodono, desanipun Mbaliarjo. Hup. Terus ngendi? Terus isih siji kurang siji kuwi. Mengke nek Mbaliarjo mang tanglet kauget-uget ngenten lampun ta. Ora, pokoke kudu siji sing kudu jelas tak engkeli pokoke. Menika saking Sragen, kabupatenipun, kecamatanipun Sukodono, desanipun Mbaliarjo. Terus Dusunipun ampun dusunipun saking Jumbleng tadi. oh jumbleng ya. Lah ya ora apa-apa arep kon jumbleng ke. Wong jenenge ya desa Jumbleng. Gak ana jumblengan semono ya. Jenengan ki ya anu bintang tamu ki yo piye mosok yo wah ki sindene ayu-ayu uget-uget saka Jumbleng. Lah ya uget-uget saka Jumbleng lah. Mosok uget-uget sinden saka telek enggak. Tapi telek nggonku ki jenengan aja nyepelekke karo sing jenenge telek lho Byung. Lah kepiye? Mbok arep pangkate dhuwur kaya ngopo? Mbok Pak Panitia Rasulan iki wae, mbok Pak Kades mesti wedi karo telek. Kalah nek mor karo telek. Lah iya karang ning yo aneh ngapike lho. Jenengan ngertos anu khasiate telek apa digdayane telek? Oh digdayane ora ana sing lawan. Digdayane mbok sapa wae pangkate dhuwure kaya ngopo ngidak telek mesti pincang sikile. Nah, mesti pincang. Tur wong wis genah telek kok disayang. Duh, telek kok disayang pripun? Lah cuk diambu ngene, wah ambune telek. Iya. Monggo cecok kuwi. Tapi benten telek nggonku wangi. Oh. Ora kaya telek nggon sabene. Terus Tak panjenengan mboten ngertos telek apa sing ambune ora apa jenenge ora enak. Ambune wangi. lah telek apa sing ambune wangi? Telek sing ora mambu ki telek apa? Lah aku radong malah kowe kuwi sing dong. Telek dipoto. Oh. Dadi foto telek ki ora mambu. Kajaba foto telek mau diteleki telek. Oh, ora. Ngaten. Andane hidup sinden telek. Lho telek niku khasiate mbok dados pupuk digunakake para penak petani. Bener. Iso nuwuhake tanduran. Iso dadi palawija, pala pendem dipupuk dadi pari yo nganggo telek. Iya bener. Terus tek para petani iso dadi panene akeh. Terus wayangan rasulan dalu menika contone kagem napa keluarga ageng pundi mriki Byung? Karanggebang mriki asile sansaya akeh rezekine sangsaya kathah tansah berkah melimpah tansah diparingi panjang yuswa mugi-mugi tegale amba. Sing ngombo Tegale. Wayangan setahun ping 5. Wah, apik.
ping 5 kecil lho kadung rezekine kathah kok. Bener, ning ana cacate Mbak kene. Napa, Biung? Jane desane maju, Nggih. tur kondang, Nggih. tur apa-apane sarwa cemawis. Nggih. Ning cacate siji. Pripun, Biung? Kokean duda. Kokean duda. Duda kene iki duda iki jumlahe ana 16. Kok saged menika enten faktoripun apa pripun, Biung? Aku dhewe ya ora ngerti ning sak perangan ki akeh-akeh iki padha wis dibundhut sing setri. Lah kene iki anggere sing jenenge panjenengane Raden Ngabehi. Nggih. Raden Ngabehi Jaya Saekan. Raden Ngabehi Jaya Saekan menika Duda. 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 Koncone kuwi karo Subali koncone ora? Lah ya karo Subali kuwi. Subali barang ya Iya, Duda. Subali ya Layak Duda. aku teko kok wis merepet-merepet ngeki layang. Delok tak bukake isine apa. Delok ngene ora sembodo ya Lili Subali. Aku ini karo Subali ngene pisan. Lah iya. Lah ya Duda lho kae. Lah nggih tak buka. Ya dibuka. Ya sembodo tenan. Lah sembodo tenan wong karang kowe iki Isi juragan to. bakul kayu, bakul. Bak. Mongko Pak Saekan yo tenan pegawe MBG. MBG? MBG nek singkatane. Apa? MBG iki Mas Bali Ganteng. Wah, Nek nyawer. Iki ya nyawer. Wah, Nyawer. hebat tenan sembodo. Heeh. Isine ayo ditutut. 1 juta. Oh, Hebat, ampun. Kurang Jos. kurang 900. Lah. Ya 1 juta dadine Pak Subali sik diutang 900 ngono wae. Kok yo mboten kedah utang 900. Kok genepe karo Pak Lurah karo Pak Panitia. Iki gen warata ngeten. Niki amplop saking Pak Subali ngersakaken tembang wau. Oh, nggih, nggih. Inggih, Biung. Bareng Lajeng? ngadeg ngene ya aku iso disawang wong mergone aku ngadeg karo ora ki ya padha ae. Padha. Jan rumangsaku aku bareng ngerti kowe teko ning kono mau Nggih. arep munggah panggung. Pripun? Kae iki padasan apa wong. Yo gelah kok genah mboten padasan wong renek panturane lho. Wong ngene kok padasan. Apa wis tau ngerti panturan? Ngene paling ora sendang tirta kang mili wening. Wah, iya. Nek ora mili wening kadang aku mili kok kuping merah. Opok kok sinden kopon. Ya ngen pangapunten lho Pak Giran. Ora Kok apa-apa. sepindah nderek gladiwanu nderek Wah. tetepangan wonten panggung panjenengan. Tak kandhani, Mbak. Nek Pripun? karo aku karo sapa-sapa bebas. Arep nang kono sok nderek Pak Cahyo, nderek Pak Kangko, nderek Mas Bayu Aji, yo men pisan-pisan tau bareng karo aku ngono. Alhamdulillah Nah, dalu iya. menika saged nderekke panjenengan. Nah, iya. Nyatane panjenengan menika dalang sing kang sampun misuwur, larise ra kira-kira. Ya sing genah iki dalang ora kok ora enek wure ning kur dalang misuh. Lho panjenengan menika minangka leluhur lho, Biung. Lah iya. Nangka leluhur pepunden ingkang sampun inggil derajatipun lho kok Aku ki misuh. ngene lho, Mbak. Nggih. Jane iso mayang wae aku ki kanugrahan. Mongko aku wingi alangan tiba, Mbak. Nggih. Ha iki sikilku glo isih kaya ngene. Lho kenging menapa menika Wah, Biung enak. kok enek ngantek enek apa kuwi sambel terasi. Sambel terasi rupane. Dadi iki Kenging napa? ceritane nek cara kidul kono nabrak kucing mongko kucing putih. Arek nabrak kucing putih. Hmm. Niku napa to maksudin estu kula mboten ngertos. Kucing biasane nek cara kidul kono ngarani putih. Oh putih. Lah mbok ngarani apa bae mesti nganggo e. Padane Oh. ngarani saiki ya seiki. Saiki. Ngarani putih. Putih. Ngarani kowe kon. Oh nggih nggih. Sing elek ki nek muni Pripun? ngunekke medi. Medi niku. Ah bocah kok selet. Walah niku pamane kon niku awakmu nggih. Lah iya. Kon niku awakmu. Kon iki kon. Lah nek awakmu ki areng anu bocah lanang terus oh alah. Inggih desa mawa cara mriki anu setiap daerah mempunyai dialek.
kiambak nggih Biyung. Nggih, nggih, Dadi mboten napa-napa. sugihing Desa Mawatara basa. negara Mawatata. Nggih. Nggih. Lah menika ngeten, Mbak. Pripun Biyung? Nuwun sewu. Karena Nggih. menika ugi panjenenganipun Mbah Klawar sampun rawuh Inggih. supados minggah panggung Mbah Klawar. Monggo menika Mbah Klawar Nah, mangke nek dipun aturi tindak jumeneng nggih mriki. menika juragan jangan Jangan brongkos Jangan juragan gudeg. oh juragan Mangke gudeg. nek mriki kan muni bayem ngoten. Oh, bayem ngeten nggih. Nggih. Juragan gudeg kan muni bayem iki mesti rada angel. Lah niku. Mbok yo jenengan ki ngendika to, Mbah, tak pendheke mike. Wah, jan piyai kok sumeh kaya ngene. Kula niku arang-arang lho Biyung, sok menawi kula sowan wonten pundi-pundi menika angger saben petuk tiyang, petuk piyai menika kok ndang leng guyu, ndang leng sumeh niku arang. Lah nika Mbah Klawar ki lho, kono wis ketok sumeh leng guyu terus. Sumeh guyu. Cekak cedak ya sing guyu ae. Lah, Iki iya. wong nek mertandake iki blater, grapiak semanak nggih kados menika sumeh. Pripun, Mbah? Miki urung mengkan. Niki kajenge muni, Mbah. Oh alah, jangan ke godhong telo ya. Bayem. Oh bayang. Derek tepang. Nggih. Asmane? Aku gak asmae. Hah? Asma sapa? Aku. Jenengmu nang, Des? Pegah aku kok nganggo ndes barang. Lah kene iki Des karo bro ning. Oh ndes. Ndes niku bro cara Nah. ngono. Oke ndes. Lah kan akrab ndes. Nek kene aku ki ya nyang aku bro, gak aku nyang kowe Des. Oh, aku ndes. Awakmu bro. Bro. Awakmu bro. Heeh. Aku ndes. Des. Oh iya. Berarti Brundes. Oke. Aku ndes. Heeh. Aku Eka ndes. Kandes. Ya aku Eka ndes. Aku Klawar bro. Gathuk ancen sak umuran iki ngene. Lah iya, heeh. Iki aku nun sewu ya, Mbak. Pripun, Mbah? Urung tau ketiban martil bathukmu. Wis lha apa arep njaluk? Aku ki ora sumeh. Pripun to? Ora iso mingkem aku ki. Lah tak ku nek nyapa wong kok kono wis guyu ae semeh. Bae anu apa pajahe kemunduran. Ngalam donya ki werna-werna. Ya. Kowe penyanyi kondang kok sak jempol ki. Lah besok kowe nek digawa ndono kae paling-paling diwadahi cepuk jegurke jegur. Jenengan ki mbok yo aja ngino, ngene ki malah ngirit. Lah kok ngirit? Jenenge pawaan little body. Ngikel. Little. Wah, Pancene nek anu ki keserimpet keserimpet angel. Nek kene iki nek tembung apa kamu? Little. Likel. Masalah little. Li. Tel. Kel apa? Ya gila nek anu kelen. Little. Li. Li karepmu ora rudu yo karepmu. Ngene iki jenenge pawaan Bacange. little body. Nggih. Dangu mboten Little. pinanggih. Nggih, Mbah. Nggih, mugi-mugi sedaya sami rahayu lan ngaturaken kula nuwun wonten kesanipun Bapak Dukuh, Ibu Dukuh, daya warga masyarakat wonten ing Sarang Gebang. Nggih. Karang gebang. Lah kula aku mau piye? Muni sarang. Gua klaru kuwi. Lah sarang tawon gen ngentut kok sok. Aku kuwi sarang-arang entup wis tuwa. Oh ya wis anu cara meno tekek lorek ndas ireng. Hah? Wis tuwek gak iso ngalor. Yo nek Ora ngalor ngidul. pokoke nek ngalor ngidul iku pethuk kowe. Lah iya. Apa rumasane aku mau apa yo gelem karo mbae. Aku kena pethuk wong wedok ngono alergi. Lho, malah panjenengan sing nolak karo aku. Tak tolak. Lho, Tak tolak. lho. Nek soal urung lahir batin nek lahir batin oke. Lah ning yen aku tresno tenan karo panjenengan terus piye? Aja sumelang. Nek kowe omah-omah karo aku, carane kuwi ayo anake dogahi engko sing elek dipites sing apik dingu. Anak kok dipites
sing elek sing apik diingu ya anak ki apa anane direngkuh diopeni. Oh, lah aku ora tau pengajian. Pengajian sing piye? Ingkang awon pun bucal, ingkang sae pun agem monggo. Oh iya ya, lah kae sing anakmu gak enek ndase terus mbok kelekke ngendi? Anakmu sing gak enek ndase. Padhake anakku ki tenan karo Pak Bupati pe aji anakku. Lho, Kok iso, Mbah? Weh, Mbak Cange berpangkat. Polres. Anak kula niku pipis tutke polisi. Mongko ngangge senjata. pangkate apa, Mbah? Pangkate apa? Pangkat dengkulmu. Lho, ditutke polisi kuwi nek ora wong duwe pangkat lakon Anake kelowor. Lah ming nebangi kayu jati telung rit ning bejatenan. Oh, anakmu maling terus ditahan ning sel ngono to. Ora maling negor kayu jati. Arek nembung ora ning wonge. oh. Lah kuwi nggone negara ya mesti ditangkep. Tangkep ya to nganggo kaya wong nusul wong wedok ditangkep. Kok iso? Jan dialekmu karo kene adoh. Nek tangkep ku nek nggonku wong lanang nusul wong wedok dibojone iku jenenge ditangkep. Oh, ditangkep nek. Ning yo kari tangkepe, Mbah. Ditangkep kuwi dicekel. Lah iso nek tangkep mburi kei bumi ya tangkep bumi. Well, ning nek ngadepi ngenten iki Mbak Jan ngene iki jan tangkep pelas ta. Tangkep pelas niku napa? Iki tangkepe patute ana pelase. Ya ngono ya aku ya ora roh. Ning awake dhewe iki Mas yo jenengan ngelokke aku sak kepel iki jenengan ki rada ngilo. Wong panjenengan ya ukur ipel-ipel-ipel. Kepiye? Aku karo jenengan ki nek didukok ning streaming ku lho, delok. Lah kaya tadi kamesra Upin Ipin ki lho. Ngono. Ora rak ningok aku. Ngapa? Wah, kowe ora tau ngilung to. Aku ki tau ngilo, Dik. Wah, tenan. Gila aku. Roh wajahe dhewe kok gila. Lah ana munyuke kuwi. Kacane kok ana munyuke. Ambil aku ngilo. Kaya munyuk. Ora usah ngelirik wong iya. Kowe kuwi agaku cukup tenang mikir gendinge. Munyuk panjenengan ki ngilo. Ana munyuke. Kuwi nek munyuke nek cilik, nek semene ki ya beruk paling ora. Beruk. Nek beruk kuwi nggonku kuwi sing ora sida. Sing go taker. Beruk kuwi sing monyet gedhe niku lho. Nah iya sing ora lewat rene lewat ngalas ngono ning dalan mau. Sing Lah, sakmenika ngaten. Nggih, Mbak Cange. Enek Wonten beruke. dawuh. Menika wau wonten pamundutan ingkang werni-werni. Menapa Dados menika piye? Mbak Ika Nggih. kalih Mbah Klowor menika mangke badhe wonten pramen utawi Mbak Ika menika tak aturi nyekar ingkang nggih. sepisanan monggo. Nggih, Sekaripun menapa badhe ngagem dandang gula, menapa badhe ngagem menapa kersanipun waton jumbuh kalian larasan. Nggih. Menika menawi kula nyuwun slendro pareng. Slendro nggih. Nggih nyuwun kinanti sandung kemawon. Oh, nggih, saged. Mumpung anu sepisan menika sowan wonten ing Karang Karang Gebang. Nggih. Sumber wungu. Heeh. Nggih. Wah, nyuwun deninganipun Bapak Ismail. Wah, bapak sapa? Ismail. Wah, Lah kok kok pinter men golek jeneng Ismail. Ganteng Kok aku- brengose. kok wis kenal. Lumpun. Bapak Weh. Ismail. Nggih ta? Iya ki nabi. Leonardi bin Ismail. Sak menika nggih Piyung. Iya, Ya para sesuk bubar. Nek enek sindan lagi ajar tepang kok mesti leh ngentahi yo sesuk. Ah, ora. Maksud iki aku njaluk izin ngono lho. Ngarang dadak izin Bang ning kene wis dikon kok izin. Nganti kaya wong ning kantor izin. Iki maksudnya aku ki uluk. Wong ora kepiye? Uluk. Kuwi nek cara kene kuwi wong nembang. Nek lanang kuwi cengkok, nek wong wedok eluk. Nah, uluk. Ya kuwi arep ngono lah. Lah ya ngono kuwi lho. Ning dadi luk ki werna-werna. Nek cara nggon aku luk ki ana sing arani luk, ana. Nggih. Ning nek luk ngono kuwi jawane ana sing ngarani beda-beda. Nek ning daerah kulon Pacarjo nuk. Nggih. Gek nuke sapa aku ya, Cuk. Uluk kuwi aku nek biyen kan aku tau latihan mayang. Heeh.
Ning kono kan dalang putri juga. Iya, iya. Sabetan ngono kuwi. Lah kok wayahe sabetan iki cah cilik-cilik ning mburi. Terus wayahe suluk ning kono. Terus cah cilik-cilik wah dalange uluke gede. Kok urung cetha ya kowe? Cah cilik-cilik niku kan seneng to mriksani wayang, nonton wayang. Dasare dalange Mbak Ika terus bocah do tekon. Ngerti suarane krungu. Suluke gede. Heeh, soalnya terus wah. Lah kek kaya ana sing ora ketha. Wah, dalange luke leng. Suluk kok enek wernane barang. Suluke bindeng ning lho, bocah ora keca ya. Oh iya. Yo. Ayo coba kaya ngapa? Sandung. Jamu pisan. Ana godhong ing abang. Suwe ora ketemu pisan. Ana ing wilayah Karanggebang. Suwe ora jamune kok godhong endut. Kepiye kuwi? Suwe ora ketemu kok kang gandeng Mbah Buyut. Lah disawang kok ora Mas yo piye panjenengan sing ora jamu pisan godhonge gundeng. Apa? Suwe ora ketemu pisan ngertine jumbleng. Jumbleng wong ya mbok gandenge lho, jumbleng iki api-api wis to. Oh jeneng kok ya uget-uget. Kleru, donge sing uget-uget aku nduk kuwi. Uget kuwi enek artine kok. Ajar tepung kalih kanca-kanca penabuh. Inggih menika saking karawitan menapa biyen? Tejomaya. Tejo menika Mengku Cahya nggih. Nggih, bener. Moyo menika semu samar. Nggih, samar. Jadi menampilkan cahaya yang semu. Nggih. Nggih, bener. Ora ketok apa jenenge mompyor lan sombong cara kula. Tapi semu ning iso madangi, iso gawe rena ing penggalih. Iso gawe senenge. Niki kabeh namung sak keluarga kula, sak trah kula kabeh. Oh ngaten. Wah, menika ya seneng ora terusan nek dulure dhewe ya iki sambatan ya. Sing ngendang nika anak kula, sing nomor 3. Oh nggih. Nggih, sing ngedram ya anak kula. Nggih, nika. Terus sing jaepong nggih. Nika saking pertapan Winangrong jenenge Jangkrik Jeliteng. Ireng dadi ireng jeliteng nggih. Lah nggih. Monggo. Dulur kabeh. Ya, keluarga dene keluargane Mbah Di kabeh. Aku ki keponakan. Ora
enek mirip-miripe belas. Anu soalé Pak Giran gantenge kaya ngono lho kok ndek ponakan kaya. gue lah iki oleh biyen kuwi karo Pak Giran ki karo aku ki bagus aku. Lah, Biyen. kok iso biyen bagus jenengan ki piye lara-larae? Ayo larane kaya niki ya ketiban kertek Sintu Gintung Jakarta kae biyen. Dadi kaya ngene iki. Iki kan biyen Cina to cara mono niki. Cina to. iya, bener. Cina ndelalah nunggu selep-selepe kobong. Dadi Cina iki. Selep Selep. selep ku apa? Selep ki nek ning nggonku biasane nggo nyelep gabah, nggo apa giling gabah, gilingan gabah. Walah terangan. Wo gilingan to. Iya. Ora wae gilingke gabahmu kuwi apa? Apa? Gabahmu. Oh gabahku langsung tak manu jenenge tak gepyok. Wo wisan. Ya, ya teruske. Saiki tak bacotke ya. Iya dibacutke Mbang Inep. Apa wong loro kok iso. Ya yo tegese dibacutke Mbang Inep. Lah nek dulure ado. Heh? Nek dulure ado. Wah aja semulang tak terke. Apa kowe budal sik? Engko nunut aku. Kayak engko tekan kono ke tak jegur. Lah aku dhewe nek mlaku kulino jegur. Enggak. Mugi lestari Nggih. Wah, jan. Bulane suarane Mbak Ika yo jos. Amin. Nggih. Niki mangke badhe wonten prahmen. Prahmenipun menapa biyen? Prahmenipun menika prahmen ketoprak. Nggih. Nggih. Dados mangke ingkang badhe ngetoprak menika budukuh mriki dongipun dalu menika ngetoprak dhateng bolang ning mboten mangkat, lajeng mangke prahmenipun menika badhe ngetoprak wonten mriki kalih Mbah Klowor. Wah ngaten. nggih. Buduka menika ya tokoh seniman mriki ya kathah ya, Mbak. Mbah Klowor niku tokoh Jampi Puyeng. Nggih, Yang menika ketoprak tokoh Jampi ingkang Puyeng. pripun? Tegese jenenge ketoprak Jampi Puyeng. Oh niku anu gagah napa sing pate napa sing Wah niku napa-napa niku iso niku. Demang apik. Wah nggih, dadi Losari apik. Aku ku ora kudu mok. Bahak apik. Wah aku ku apa-apa iso. Sing ora sisa siji. apa? Mingkem aku ku. Ora apa-apa ngene iki malah apik kok. Aku- Jenengan sesuk iki malah iso mek buka warung, kelek rasa tuku alat nggo jegol Fanta. Ya. Nek wong tuku karek ngene, tok. Saiki iki kowe ayu, terus wiyaga-wiyaga do bagus. Besok tuanane intine ora kalap menang aku. Menang pripun? Lho nek jenengan karo wiyaga-wiyaga kewajane entek kempot ali nih kok. Ning nek kelawar runture entek lho mingkume jadhemen. Oh iya ya. Iki nek ngene malah omahmu iso aman lho. Lah? Menika lho Biong, omahe ora tau kemalingan. Lah iya. Pomo nek maling mlumpat jendela iki ngeti panjenengan lagi sare, mawe lagi turun ngene. Heeh. Oh sing di omah cek melek ki sing guyu. Gak sida maling, ora sida maling. Yeah. Terus oh, ora sida maling sing di omah sik melek, sik guyu ngono. Aman. Nek nggo kowe sing teko ngono bablas tak cokot ya. Wis ngono. Hah, Dimanfaatke sing apik. Mbak Ika, Nggih. menika wonten pamundutan. Napa Biong? Wah lah wong dijaluki arepa bendina muni nggih pun kajeng nggih. Nggih. Menika nyuwun podang kuning, gagrak, gonggominan, Nggih. lajeng panjenengan bawa swara mangke Mbah Klowor njoget. Kalih jenengan. Oh nggih. Nggih. Pancen kula kalih Mbah Monggo. Kol niki serasa dipisahke. Mboten iso karena Pamane prahmen ketoprak ke pelakon. Lah kadhe wis gawa alat dhewe to. Besok ora dipikir anak putu lho iki. Alat apa iki dingklik kok? Oh tak kira sak cemplungan. Sak cemplungan iki apa basamu? Wah, dialog ora dong Aku ki tau ngene nyinden numpak
habis nggo ngenekan. Lah kok ibu-ibu kok menika rumah anjing ngono kok. Ya ora. Dikira rumah anjing iki. Ayo. Podang kuning, Yung. Podang kuning sampean bawa swara. Oh nggih. Nah. Parasane didunke sewilah. Nyongot nggih. Nyongot. Nyongot tengah. Nyongot wong kula awakmu ya nyongot. Hah? Ora. Aku kelingan sing Aku tak unekke nyongot ya makasih. ya kudu makasih ora entuk nesu. Ah ora aku. Wong nyatane. Iki tak tresnani. Nyatane yo iya menika. Ya. Pun pokoke manut mawon, Mbah. Nggih. Lah nggih pokoke muga-muga sing do sengit aku ketolong sasi ketularan mrongos kabeh. Kelbu kowe. Ora. Kowe janji Aku ki- sengit karo aku. Wo, tolong sasi titenana. Malah tahu ana sing Besok kowe nek bawa paneman ya ali. Lah iya Mbah tahu ana sing ngomong karo aku. Nggih. Heeh, sing parikan ki ngono. Nggih. Tuku brongkos ning Karangasem untune mrongos ora iso mingkem. Kuwi wong parikan. Nek iki anu apa jenenge tuku brongkos Niku Ning piantun gone- pundi Mbak Cange? Kan Piantun pundi? piantun serpeng. Petrokno atau toklak-toklak. Lah apa ngenani jenengan kok ya urung mesti kok. Toklak-toklak kayune mingane. apa toklek-toklek piye? Toklak-toklak kayune. Ya nek omong ki sing genah aja nyerimpet. Wong kowe seru ya ora dong lire ora ngerti. Ya aja nesu-nesu kowe iki jenengan ki tak tresnani lho. Aku ki nek wis kecocok niku gampang nesu lho aku ki. Oh nek karo gampang nesu. Nek nesu kok untune modot. Are kaya ula kobro. Bawa sik ya aku bawa Lah ya. jan nang kene Ya. iku kurdi nek Bawa monggo. Ora bawa duit apa aku dhewe. Telek. Telek ya apa mambu? Hah? Telek ya apa mambu? Mambu. Ya mambu ya diambung. Telek kowe apik ora cara kowe? Ya apik. Kowe karo pitik ki aji pitik tak kandhani. Ya ngopo? Telek pitik ki sekarung 20.000. Hmm. Telekmu karo sing doyan apa 1000 kowe? Iki mertandake nek kurang mengerti dalam teknologi. Ini Ya, betul. Teknologi apa? sumber daya manusia itu harus dibangun. Manusia, kotoran manusia sekarang sudah diolah menjadi gas LPG. Wah, golek garapan lho nggonku ku wabuk sapi rabuk wedhus ku nganti do guwangi turah-turah kare ora ngono telek. Wis diolah dadi biogas. Ora gur dienggo bas, nggo mancing lho entuk nila masamu. Nah, Mbok Lagi. mancing. kanca-kanca dalang iki sik ning sandingku ki Pak Rustianto, dalang Sekoboto. Pak Rusdianto nggih. Iku ya dalang. Nggih, kae sik kagungan wayang Pak Sugeng. Pak Sugeng ingkang brengose sak pager kecamatan. Iya, iya. Iki pepundhan kualat kowe. Kae sing Raden Gatot sing Kaca. piyayi sepuh kae ya dalang, ya tukang ngruwat, ya Ingkang tukang wingking foto. kamera menika. Iya. Nggih. Komplit iki. Sungkem kula katur. Nggih. Elek-elek aku ki ya dalang. Wah, Dalang. potonganmu sing Lho, maido. sing percaya sapa? Aku ki dalang Dalam apa, Mbah? dalang kerusuhan. Sopo sing ora ngerti Mbah Klowor? Kondange Mbah Klowor. YouTube streaming Klowor. Klowor. Radio ceklik Klowor. Klowor. Ndengi memean ilang. Lowok. Kayak wong meteng ya kelawar ngono ya. Ora golekno luthung anggere Nek wong meteng tak kon ngebuk wetenge. tak kira kelawar ngono. Siap Pak aku. Ismail pintinganipun. Pak Ismail jan jebule Pak Menteri. Senadyan wujud temong paksi Senajan wujude mung ngono. iso nganggo deklarasi barang puisi iya kok disauri barang Gawita lineng brangta Bisa gawe
ora diartekke Mbah Klowor ki sumpah aku ora ngerti artine Wah, kuwi. soalnya kok bodoh. Gur ora ngerti artine basa Jawa kan aku orang Indonesia. Bahasa Indonesia udah lama di Jakarta. Minum teh gendul aku masamu kok iso. Bahasa saya Jepang. Bahasa Jepang luar negeri bisa. Yes. Opo nek coba sedikit beri contoh. Yo, kalau ini nanggung. Kursi sepeken. Wong nandur paring jengkeng. Kuwi bahasa Inggris. Wong kawaregen ora Jepang yo ngono kuwi. Wong kawaregen wetenge lara kuwi jenenge krasa. Sepeken. Terus golek-golek. Nggih. Terus Nek ireng apa? Black. Iya black. Nek kucing apa? Meow. Bahasa Inggris. Oh, nek cat. Ireng. Ireng. Cat biang. Ireng bahasa Inggrisnya apa? Black. Kucing. Cat. Mati. Dead. Nah, disambung. Prat. Ya lali ya kok nyambung. Ibu bunga henga tiku. Ibu seneng hatiku. Ku. Oh, Eko. Eko. MC Eko nggih saged Mbah Klor napa? Pokoke Apa iso? ngono. Mumpung ketemu nek ora ngene iki ora kelakon. Sing ngendang ki aku. Wo, tak Kowe tak kudang dintang teng dentang tek ditak teng dentang tek ditak teng dentang tek ditang gintung cret lho kok rono. Walah kudang. Kudang kamu apik tenan. Iya. Makasih. malah cengkoke Mbah Klowor sing joget kaya dus kacangan. Niki karo muni. Kowe ngerti wedhus kacangan ora? Apa? Sing cilik apa piye? Nggih. Kayak kok nanggir nang bakal. Iki lho. Piye unine wedhus mah piye? Panjenengan percaya ora kenek. Percaya kenek ora kenek. Nek karo wedhuse kacangan si api iki tenan. Iki nggo percontohan wedhus sesuk nek arep kurban apik. Oh, gak aku tak dapuk kewan to. Aku ki nek tak dapuk kewan seneng banget. Nang apa? Ane merkosa sinden ku ora diurus polisi tak kandhani. Apa ana polisi ngurus kewan? Lah aku nek Kewan. yo nek papane sing ngrusuhi wedhuse kaya ngene tak beles tak rica-rica kok. Weh, lah sadurunge blek malah tak Yo langsung tak beles. belan. Gak deh balung tok. Aja maido balung. Bakul bakso kae. Gur balung sitok rata wong 1000 wadah. Barung sitok Rata wong 1000. rata wong Wah, ngger sak tangki klothak-klothak. Sur, klothak-klothak. Sur. isine gur balung tok. Nggih, monggo diteruske. Maswenggon kulan lana. Wis suwe nggonku minggat. Lelono ini. Lah yo mlaku-mlaku ki minggat terus kene. Goleki si podang pito. Bener. Engko golek isi podang. Golek isi podang apa? Pito. Pito. Kuning. Pito kuning ki ki kuning. Golek Pito. isi podang kuning. Nah, dadi pito iki kuning, misal kayak Mbah Klowor. Mbah Klowor loro pito iki loro kuning. Upama iki gur nggo contoh, upama. Iki karepe lah. Soale laramu kuning merembet yang untung itu kan des. Ora tak kira mau anu margarin. Sindan-sindan ki kaya Mbak. Ora. Anu sisil iki biasane masak roti. Kowe rene karo garwamu to? Mboten. Karo sapa? Kare bapak. Oh, bapakmu netune apa?
neptune nek ora salah kek Rebo Wage, Jemah Wage. Oh iki, ya tak santete no. Lho lho. Gek kowe anak tak pek. Lah kowe ya tak santet. Tak santet ya. Alhamdulillah, Aku ora terima. alhamdulillah aku tak santet mati. Aku ora mikir BRI. Aman. Jare ndengi mekar barang. Wong mekar padha ke ora mung mekar. BOKP koperasi. Mulane aku ki kenal aku ki wong kantoran kabeh. Iba bunga ing atiku. Iba senenge atiku. Nyanding bisa dadi tombo. Nyanding bisa dadi amba. Ya wis pas lek sing nembang kowe dadi ombo. Rungu Wah. ya ngono. Dados, Mbak. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Luyuran golek sing tak sayang. Mobang midarang konku golek ora krasa esuk awan nganti bengi.
Pananyar. Alhamdulillah. Nggih. Podang Wah, kuning Jan. sampun, Byung. Nggih, sampun. Engko Jan. pungkasane Boleh. garapan anyar. Kowe nek apa njoget barang ya jan top luwes. Ngaten, nggih. Uget-uget ngaten napa mboten? Wah, uget-uget tenan. Nggih, padha kaya jenenge. Uget-uget tenan. Nggih. Kowe nek nganu mbacane nek jeneng wong luwes iku. Raden Lah niki Kubis. namung tengok-tengok angget kula apa jan luwes. Nah nggih. Iki pepete turupe luwes banget. Wah, luwes ngopo-ngopo luwes jogete apik, dasare suarane ya apik. Amin. Lah iya Ning to. ning pangapunten tekone lah ya ora ngerti. Ah kok nek kuwi tekone apik kok ora ana kabar apa-apa kok. Nggih. Ya ping sing kurang pas ki le jenenge iki nggone iki le jumbleng kuwi kurang. Nah nggih. Mbok menawi jumlah ini ngen ledukan apa pripun ngeten. Heeh. Kan seragen sawetara enten dataran tinggi lah ngen kula ngen pas ngen ledukan Oh, ora. niku. Nah, Iya, jadi iya, iya. aku ya kepengin nyemplung nang Jumbleng. Ngarep nyemplung. Heeh, Oh, nyemplung warga Rasa Jumbleng. rasa mentas ya. Mbak Ika, Nggih. iki prahmen to, ketoprak. Saiki kowe ngendang. Kula ngendang. Ngendang. Nggih. Engko di apa disepoti nganggo Mataraman Oh, utawa ngeten. playon Mataram. Oh ngaten. Menawi Mataram menika dereng saged menawi Solo pripun? Ora apa-apa, Solo ya kena. Nggih, Srepek Solo. Sorpek Boten Solo. napa-napa. Oke. Menawi ngendang terus lagon mam pripun, Byung? Hah? Menawi ngendangipun lagon pripun? Lagone piye maksudnya? Lagu. Oh, engko ya ngendang lagu bareng. Gitu. Dadi mengke Nek saiki sing ya. ngendang napa ketoprak kersanipun. Oh ya, Mas Mas Putut. Mas Putut. Lah Putut loncang. Loncang tiba karo. Ning iki mbeng iki Pripun? toprake keras, nek kleru ngendang gelem babit. Bathuke sing ngendang. Toprake bintik ngendangi Mas Keras. Putut. Udu. Aku ngendange ngendang lagu ae. Oh. Nek aku srepek Solo. Wah aku wis sanes kene toprake kene sing ngendang. Wah keluar plong. Gak ngripleng aku sing brek. Ning biyen tau Mbah, aku nalika jaman cilik aku. Nggih. Nggih. Ketoprak sing latih Pak Arjo Bali Suwargi saka Semanu. Oh nggih. Wah, sing ketoprak jenenge Sirido. Diwarai nganti jengkelke ketoprak ora iso-iso. Pak Arjo Bali ngukut Sirido didoni. Lah terus lha kepiye to cah ndak didoni? Lah niku mau nonton tunggale kula nate nganu Mbak Cawik latihan dalang. Latihan dalang kula suluk. Wong kadhet kaca mantek kaji werku dara. Kok aku kepiye? Nggih. Karo sing latih aku dikeplak tenan. Cobi sak menika nyuwun Ketoprak rawuhipun terus ya Budukuh minggah panggung. Nggih. Lajeng dipun spot wontenipun Mataram. Monggo tumindak dateng panggungan Buduko. Ngetan bali mulon. Monggo Buduko.
sandiwara ketoprak sampun paripurna, monggo sareng-sareng bubar. Lakone iki mau jenenge ngenteni. Ora. Iki ngene. Amandrek. Pak Dukuh apa Bu Dukuh urung sela mergo iki rawuhe Pak polisi padha kepareng rawuh nang daleme Bu Dukuh. Oh, mekaten. Nah, Dados prahmene ditunda. Heeh, sesuk Saiki- sore. ah, kowe ngendang Nggih. ben di Mbah Klawor ben milih sinden ben ngancani. Oke, sinten monggo Byung. Kowe ngendang. Mbah milih jenengan. Wah, kula pilih ke Mbak Cangek soalnya mangke kelek kula milih niki sing wong papat ki mesti gelut. Ah, Masane iki yo kaya nyawang Mas Al kae. resikone wong ganteng. Ya, ya wis. Pokoke pilih ke Mbak Cangek kono. Nggih. Ndak do iri-iri. Sing Do iri. Mbah aku iki. alkohol ya ngene iki. Ojo almarhum. Isik sentik-sentik kok. Kowe aku nek almarhum titen ana anggere bengi plenir raine kelawar, plenir raine kelawar. Tak edoni. Makasih. Kok ono. Ayo, Mbak. Mapan nggon kendang. Oh nggih. Ya kendang. Aku ndek ngenteni sinden sik. Lah mriko nggih. Ngendang tak go ngaji kene. Yo ning kene ae. Pripun, Pak? Oh, Pak, tak kira sing nonton bae yoga nyel lagu. Ah, ngendange piye sampean? Ngaten madhep mriko nggih. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih, Madhep nggih. ono rono ya ora apa-apa. Ning yo Ning aja ngantuk nek madhep ngalor karo ngidul. Napa? Bahaya. Mbah, sampean mang milih sinden sing timbang. Wah, kula nek mboten mang pilih Oh. Mbak Cangek. Mangke ndak do gelut. Ana rasul kok ngene kok do Sing gelut. sing apik mang milih sik niki salah siji napa sing nomor loro saka kidul. Wah, pokoke manut kula. Aku ngerti batinmu, mesti areng milih Bu Warini to. Panggung, di luar panggung urusan di luar panggung. Nek ning panggung jangan dibawa-bawa. Hah? Urusan luar Bu Warini diselesaikan nanti. Milih ya sing Ayo. muda dhisik. Sok ben ora tak lunasi. Diutang kulo. Kemarin ini ya kena munggah, Bu. Mangga Bu. Buar ini. Ya, Lia, kowe munggah Lia. Ben tahu Mbah Klawor ki keneng vitamin pisan-pisan. Nek ora Lia ya kek liyane. Iki Mbak Lia kek liyane. Nah, ayo ngadeg no. Ayo ngadeg nyedak Mbah Klawor. Ora. Kula niku wedi ya, Mbak. Ya aja wedi. Aja meneh kowe nek ora wedi lho aku pengen ngaca wedi. Gila. Nah, Waduh. Napa? Ora ngapa-ngapa. Nyanyi. Tumuk-tumuk pelanggaran. nah. Mungkin kening pasar lho jenenge. Heeh. Keneng pasar. Kayak ngono kayak jadi duwe penyakit rabies aku. Oh, cokot tenan rabies. Coba saiki nuwun sewu. Iki ana lagune Sesideman. Nggih. Mbak Ika ngendang terus mengko sing nembang Mbak Sisilia. Terus karo Mbah Klawor joget sing bawa swara Satriyanto Wiraswara. Monggo. Iya, Pak. Pak Satriyanto mau. Angko yo gentenan karo Mbah Klawor ya. Aja apik-apik le, antil. Makanya ndak kalah Mbak Klaware. Matane rezekiku nek. Lagi dipateni genti. Wah, aku ku wong kejem kok. Mbah putuku umur 2 dina tak bangku mipisi tak wales kok. Wong kejem aku. Dibalas pripun? Dipipisi? Iya. Kowe seneng po? Mboten. Mbak dikon. Yo. Wiwitane Hop, Saiki apa sesuk? hop. Saiki kabeh perlu dicoba. Coba saiki Mbak Ika. Mbak Ika genti ngendang. Nggih.
Genti ngendang niki pripun? Ndlang tak sutung. Ayo. Yeah. Nggih lah kok ndak tak sruten. Kene kena. Pak Kerto tuku kertu. Jajal. Liwat kretek gegeblak-geblak. Sing mburi dhewe. Nah. Sing mburi dhewe ngene. Jeblak terus jeblok. Nggih. Gegeblak-geblak baleni. Gegeblak-geblak sing keri dhewe telik. Telek. Wah pinter. Weh, King, Mbak, aku tak pesen. Gegeblak nyebut yung. Yung. Udah cangkol kanggo kuwi. Sing iso muni nek yung iki cangkem. Wo. Cangkem ora iso. Ora, aku nek yung hung guran. Karo wong tuwek kok aku muni cangkem ya Mas, gak apik ya. Kok nek karo Mbah Kelawar piyai misuwur, kudune tak ajin kok aku muni cangkem. Lah mbok yo nek karo Mbah Kelawar kok cangkem gak patut ya Mas. Nek karo wong tuwa kuwi cocot wis sisan. Ampun nesu-nesu. Ora nesu cedhak koyo mbakane wedi kowe. Ayo. Monggo Mas Satrianto. Anderek sang peke Nderek karepmu ora karepmu. Apik. pria bagus Sing padha klor. Mboten. kang olah budaya Wah, iki suarane apik tur akeh sing mriksani. Nggih, leres Mbak Cangit. Jenenge liwat live streaming saka Salva Production. Lah niki keponakan kula awon-awon dadi Nggih. sing mulang bawa niku kula mulang kiriku gek ndek kula ilang. Nggih. Sinten-sinten kok diaku. Ilmu ki entek ngono ya. Nines. Wah, sowan menyang kutha gedhe enak aku pilih ning Sember Wungu kono nggo tuku rokok. Lah yo karo anggur cilik kok tongal lho. Lah nek gedhe tongal-tongal. Man cilik kok lotong. bendara terus yung selendang kuning Apik cengkoke banjet. kang saking wukir Jane aku Kira saka pasar. iki kepenginku ki ngombe ra ketang kumburan iki donge. Ning urung teko ket mau. Anu, sing digeneni Mbak Cangik sabar. Lah nggih, karang yo Lah ya agi mangkat ya wis ngongkong ya. Karang-kerane meng itir-itir Mbah. swara kurang permono ning wasis ngono
iki sing ngombe agi aku tok, nek sejene urung kena ngombe, pokoke biyaga urung ngombe seko. Mausan ngombe wedang. Nek aku pancen men butuh anget. Kawiyagane lesu. Angung rumarang bendara Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
Wah, jan mantep kandangan. Wah, apik tenan. Mbak Ika iki apa-apa iso kok tenan. Punten iki, Mbah. Ya, udah. Sampun, Byung. Mbah Klopor ya iso ngendang. Saged iki. Oh. Kula niku Adoke diagah. Aku wong nggonku dhewe iso ngendang mergo aku. Panjenengane guru ya pengrawit pelatih. Oh, guru aku. Jan motan kena kinira ya. Tandane Ternyata. mbah aku iki. Jenengan ki bathok bolu isi ndut apa? Isi madu. Wah, isi madu. Gak aku kita padake bathok bolu. Ya kan Ana bathok bolu kok meruweng kok ngene. ayo nyeblok ning ndut mau. Niki wonten pamundutan Menapa, Byung? ingkang dipun kersakaken saking Pak Dudo ingkang inggil niku menawa Pak Subali, sing Dudo sih kidul Pak Subali, sing Dudo sih lor kuwi Pak Saikan. Lah tenan, jane Pak, mbok jenengan niku gek rapi. Mboten rapi nggih pun padha mawon, Pak. Kok Lha wong saged padha? seniki ki ten kula. Oh ya malah bener ide aku ngono. Nah terus ning yo ngene, ciri khase wong ora gelem rabi. Pripun? Apa meneh duda. Ha to? Nggih. Dadi cok iso kelakon amba-amba godhong benda dawa-dawa janur kelapa. Ademe rondo ora sepira, ademe duda mengkurep botolke kloso. Jane dudone kuwi nggawa apa? Wisan botolke kloso terus ayo dolan nyang ndono-ndono. Mah untung dawa. Ning ya ora apa-apa. Ini pamane kowe mencium aku urung kena. Ya, anggonmu Wis untumu wis mengenai wong kuwi dinae utek kok nggo mikir. Lha uteke Nek cium kuwi sira ngiringane teplek kesut. Makasih. Wegah kok cipika-cipiki ya Iki lho. Saka ngiringan nil. Aman kok. Iki pamundhute ngene. Sing dikersake siji Bengawan Solo, loro Banyulangit. Ya. Ning menika mboten mawi kibot. Nggih. Menika kibotipun ugi wonten nggih? Mboten. Oh, mboten. Mboten klasikan. Nggih. Lah ingkang nyekar sinten monggo menika Monggo. Byung, Mbak-mbak pesinden nggih tasih sami wungon. Ha nggih tesih. Lah ya jenengan kuwi sing nembang Bengawan Solo. Oh, kula nembang Bengawan Solo. Iya. Oh, nggih. Apa direncangin apa piyambak? Direncangi Oh, kena. direncangi sinten? Mbak Sisil. Ya milih kanca. Adike Mbak Sisil. Nah, niki sing wonge rungik-rungik kok Jembawati niki. Ruwik-ruwik. Niki lho. Nek panjenengan nyawang irunge. Wah, wis jan. Anu ki Kaya nek jeneng oleh blokan semende. heeh oleh Dicondro. jenenge nggonku irung semigit. Semigit. Irung semigit. Apa wis semigit? Ngerti wong sigit urung kok? Wong sigit wong bagus. Bagus to. Ki irung cemok. Oh, ireng semokot. Nek panjenengan ki wah wis jan Wah, lumayan. saka pipine apa kuwi jenenge apa juwing sasigar apa kae ngono kae. Terus mripatmu miji timun. Mripat miji timur. Gue karepmu nek lambeku mblarak sempal ngono kok. Lah terus arep ngomong sing miji timun untune untung miji petel kok iso. Wah, petel. Mbok yo ngomongi kasunyatane ae kok. Dicondro kok lah beneran. Kowe kurang rumangsane arek usuk petel ki sing nukokke beras ki sapa? Aku yo sing nukokke yo dhewe to tuku dhewe masane piye. Aku ya gur takon lho apa sak aku. Pak piro terus aku. Ayo dikancani, Mbak. Ya, Ayo, Mbak. Ada. Asmanipun Mbak sinten? Mbak Lia. Kowe kuwi. Nah, Mbak Lia. ditepungke. Jenengan ya wis ngertos asmane. Gila. Asmane Kaya aku mau ditepungke. kabar Mbak Lia. Nggih, nderek pitepangan. Nggih. Nami kula Yuni. Oh, Mbak Yu. Walah, gene iki kowe to ni. Ora mau ngomong. Ni kaya bakul sayur ni lem nyeblek kaya iso. Laire kuwi mergo sasi Juni. Nah, Nggih, kula dijenengke leres. Juni. Oh. Heeh. Ning nek lorku kae ora Juni nek lorku kae. Soni.
Sony. Nah iya. Ini nek tak sawang kok panjenengan rada mirip-mirip Mbah Klowor. Hidunge panjenengan mancung, nek Mbah Klowor sing mancung untu. Untu tuh, ora apa-apa ya. Ayo digatek antaren untu karo irung no. Ben rukun. Aja ning panjenengan ki malah piyai sing antik. Antik merongos ngono karo. Wis 2026 wis renek ngono. Oh, titen ana. Sesuk sore, sesuk bengi. Kowe turu anggere nglilir ngono. Raine kelawar iki kaya kelawar titen ana. Ora iya aku nek nglirir tekeki sing tak ruhi. Wah, ya tekekku kae. Ya mirip. Letelung sasi meresake kowe. Do re mi fa sol la si do si la sol fa mi re do. Du. Nah iki anu titi laras musik barat ala Slendro. Nah, komplit slendro eneng pelok eneng. Nah, buka celuk nggih, Byong. Ya, monggo. Yuk, Mbak Yuni. Pengawan solo
Matur nuwun menika pikantuk salam saking Mbah Memet Ponorogo sedaya para warga mriki dipun dongaaken pinaringan sehat walafiat panjang yuswa murah sandang kelawan pangan menika saking Ponorogo. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Terus nguri-uri lan ngurip-urip seni kabudayan Nggih. Mbah Klowor Biung. Nggih, lan sanesipun menika Nggih. menika saking panjenenganipun Pak Saikan minangka ketua panitia. Oh nggih, Pak Nggih. Ketua Panitia Pak Saikan. Menika ngersakaken nyuwun langgam Sri Uning. Oh nggih. Nah, Sri Uning. nggih. Mustiko. Nah, sing unine Sri Uning penek no blimbing kuwi. Bar menek terus tiba kowe ning nggon telek. Ora bar menek Sunek terus kok tiba. ilir-ilir panjenengan ku lho. Bar ayo menek tiba tibane ning sanding dodol. Iya, terus tak buak. Ayo, bawa swara, Mbak. Sinten ingkang bawa Biung? Kau kowe. Oh kula. Iya. Ya, nggih. Siap. Kudu dipolke wong karang ya Andani. adoh-adoh. Oh, wong panjenengan mau sampun ngendika nek bete kok. Nah, Bete. Bekerja terus. Ayo. iya. Kowemu ana bintang tamu gak aku nang kono ku. Lah iki binatang tamu meni aku ya. Kowe pas jenengan teko. Ngene panjenengan iki sia-sia karo Mbah Klo. Yo ning aku Aku ora trimo, Mbah. Teko ku sinoman dumetuk aku kabeh. Ngomong binatang tamu. Ning ya dumetuk aku kabeh. Teko. Kok ngono kok iso binatang tamu ya, Mbah? Dumetuk aku kabeh do ngidone. Tak kira jenengan mau dikaraki, tak kira bintang tamu. Senek sing cruluk, "Oh, malinge kecekel ngono." Kane maling ati. Nah, coba Mbah Klowor bawa. Oh, Mbah Klowor. Kaya ngapa? Ayo, jenengan bawa. Aku nek bawane beda karo sana. Beda ora apa-apa. Sri ngono, Mbah. Sri ngono, Mbah. Sri Uning. Uning. Nah, Ae cerdas cepat. Sri Uning. Uning. yo. Mamane semu anggo jiwa Wah, Nggih. jebule suarane ya apik. Nggih. kono Makanya rebutan baru kok Kuwi seneng. Terus suarane piye? akar yo ruciting gale lah terangane teke malah dasu kesong. Ngapa to? Kuwi jenenge seneng ngono lho. Oh seneng kok kene nembang apa? Nang ngerti sing nembang serigala. Aku lek yo kancamu to. Lah kok iso? Lah iya nek aku asu lanang kok kayak asu wedok. Mah. Aku apa? Saiki ke kewolu ngancik wis. Aku gak Lara apa kang sina yo duitmu jeglok lho. mesti bakal datu ruti Nyapa to nek gandrung kok dadak medhep rene nyawang kene ngisor aku dadi wedi aku. Ngapa to ngono kuwi? nginceng wau ora nginceng aku ki menguaske Kok iso to? tresnaku kang tulus suci Mbah, nek gandrung ki nyawang kene lho. Nyawang mripat do mripat, wajah do wajah. Sing mbok sarang kuwi apa? aku ki to nek Nyawang ki rai. nek dengenge ngene iki rak gulu kuyuh lara banget kayak pandang aku ki rata-rata air Oh, aku ngerti aku nyapa kok ndingkluk terus kabotan untu lho. Kok malah untumu sesuk ganti kok ning omah. Ganti untu ondo napa piye?
Ben dipeneki cah cilik-cilik. Malah ora anu kok, malah ora pangan kromo. Bacut. Amung tika tresna. Amung ngendika tresna ning Wah, jebul iso sinden barang, Mbah. Lah kula niki dadi sinden anggere setahun bayan pindho kali. Kowe piye suaramu ngono? Wah, jan. Dadi dudu sinden. Sumpah sumpah janji alana prasetya. Oh, Medun. Sing kok moyo germo. Sinak-sinan bumi langit pepindane pindha mimi lan mintuna sing arep nuruske putri. Iya iya siap-siap. Ah. Suara lanang iso suara wedok. Lah lho ya abote golek dublak putu. Suara banci iso ora? Suara banci. Wah aku ora wani. Kali nek lanang, nek urene ora almarhum. Nek wedok almarhumah to. Genek banci. Alfateka. Wudu. Aluminium. Banci ya wis alah mbuh ngarepe. Ya. Monggo ingkang sesekaran. Monggo, sirining. Oh nggih.
bareng gelem nyuwara suaramu ya apik. Ora anggap Disekseni karo keluarga ageng kene. bojoku. Swantene Mbah Klawor pripun Pak Bu? Sae napa mboten? Swantene Mbah Klawor sae to? Mbah Klawor sae napa sae? Disekseni. Ning suwahi kok. Kono sae, nek kono apik, dadine datek siji. Sae pe. Disekseni seneng karo panjenengan. Piyai kok Ah, ngabeh. suaraku apik tenan. Oh, nyuarane bojoku purik tenan. Seminggu ra mulih, ketok susul. Nah, Lah aku dadi melu marang tuwa. Katresnane Nggih. Pamundutan sampun pun pinangkani sedaya. Nggih. Baika, Dalem kowe rak sok kulino mayang to. mayang pripun piye? Ayo tegese iki dadi dalang. Nggih. Nah, upamane ora maju ning kene, ning aku kepengin krungu sulukmu jajal kaya ngopo. Ayo. Ning umpamane mboten pate gedhe mboten napa-napa nggih. Sulukmu ora patek gedhe to? Orane nek iso ya gedhekno sethithik. Saya kan wong wedokan ya ora iso gandem nek kaya Lah iya. Kyai Kakung. Iya nek wong wedok ora iso gedhe ngono kuwi ta suarane. Nah, Jajal kaya ngopo? Suluk kaya ngopo? Sigra bala kang tumingal perang campo samya medali. Lir tatet wileteng gondok. Dayuan kong mangoncang niti benjang sangat jimicil latinya ngedali wus Apik. arep ora tak lekne lho oleh suluk kok. Wah, buta nglokor buta kita nglakon tok. Mbok ngopo kok. Wah. Ah. Coba saiki muni pelok. pelok Pelok. Ya. pelok nganu odo-odo mle Ayo lok. oh nggih oh iki dites Jajal. Ayo dites Odo-odo pelok. dalang padha ayo. oke oh pelok saiki pelok sigra bala kang tumingal perang campo samya medali oh wah lho cakele metu Cakile Mbah Lah Klawor. untune wis apik untune. Lir tatet wileting gondok. Dayuang kong mangoncang niti. Benjang sangat jimicil. Latinya ngedali wus. Golek apa? Golek apa? Layak suaramu ya halus. Pira-pira tekan lah ora nang ndili-ndili terang. Indil-indil kuwi nek ndek cilik, saiki wis gedhe kok. Lho ndek kuwi ya gur cilik lho gur ndili-ndili. Apik. Ndek cilik wis Suarane saiki apik. wis gedhe. Wis suarane sing gedhe pokoke. Tok Cilik kabeh. tuk nyong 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 nging nging nging. Wow to. Dadi cakil. Dadi cakil sing joget kae karo Arjuna Permadi ning alas. Raden Permadi. Aku Janaka. Saknalika pinanggih Tityakala gendir prenjalin solae kawistara pating glidrah pating glidro kaya barungan tinanggap. Kowe cakil. Ayo wong ayu sapa maneka wong ayu.
Aku apa? Aku Permadi ya. Eh. Walik suarane iki suaramu. Lah apa ora wedi ta si Cakil mbok wis mlayu mau. Durung iki. Lho ora ngomong-ngomongan kok mlayu. Gua tak kira wedi kek mlayu. Nah, Aku sapa? Kepi aku. Kowe dadi aku Permadi, kowe dadi buta cikal. Mbok Cakil. Lah iya cakil. Heeh. Kek kepiye anu kene kemau? Ora mandeg-mandeg kok gage mandeg kok sira sapa? Biasane enten crita cakil meko lak mati krana kerise dhewe. lah iya. Iki kecokot untune dhewe. Critane ngono. Wayang sing paling digdaya sapa? Yo paling ora sing gedhe, anu Werkudara. Ora. Gatotkaca anake. Ora. Lha sapa? Sing paling digdaya Cakil. Lha kok iso? Saiki Cakil dipanah Janaka mati sesuk sore nek wayang Cakil isih ngamuk meneh. Oh iya sik ana digdaya ya. Nah, sing kanggo keri, Mbak, Napa Biung? Bali Slendro Pathet Sanga. Mbok menawi tesih wonten pamundutan. Isih ana pamundutan. Ingkang kedah dipun pinangkani Iki ana sing ngersake Waru Doyong. Waru Doyong. Nah, Lah menika pamundutan saking sinten? saking Karang Taruna. Oh Karang Taruna. Nggih. Karang Taruna Karang Gebang mriki Karang nggih. Gebang. Nah, Piyai mriki niku nek nonton wayang dimenake nyenengke ya, Mbah. Nggih. Iso mriksani jenjang. Mriksani lenggah. Ditunggoni Tenang. nasi bar. Iki ngene sesuk tekan jam 4. Kan jam 4? Heeh. Gak teko jam 5 to. Gak teko jam 5. Iya. Monggo. Mangga Waru Doyong. Doyong. Duet ya, Mbak. Waru Doyong duet. Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya. Ya, parikan ayo. Menyang Sleman tuku ketan pandelan sukiran ganteng tenan marmar gajah goyang ning pinggir omah ayu mabang sayange ra sapa omah. Wah meneh, Mbah Klowor parikan. Parian jenengan. Abang-abang omah tutul Ya. Karang Gebang adil makmur. Maru-maru gajah goyang ning pinggir sumur. Ayu mabang-mabang dasare yo subur makmur. Parian meleh. Parikan. Kagem sinten Mbah Klowor napa keluarga ageng Karanggebang mriki? Warga ageng Karanggebang. Oke. Ya. Menyang Palembang tuku nangka keluarga ageng Karanggebang panjang yuswa Amin. maru goyang ning pinggir dalan ayu mabang-mabang sayange ora katrokan.
Ini rak jaritan. Mergo jaritan. Heeh. Kaya bojomu Ageman jaritan. ngayu kok. Jakarta. Ya bojomu jaritan kok katoke jero katok training SMP Negeri 1 Sleman. Sing kandha sapa kok ngerti? Ya bojomu jagong ngono jerone katok training. Ayo Mbah Klowor parian. Arian. Hah? Arian Parian. mbah aku. Dialem ayu apa piye? Apa saiki kowe sik parian kanggo Mbah Klowor? Heeh. Kowe sik. Ayo. Oke ya. Katok klowor. Kombor. Hah? Katok kombor katoke Agus. Mbah Klowor pancen bagus. Ya, dan bagus ki wedhus. Doyong Mas, doyong ning kulon omah. Ayo moblong-moblong, mugi-mugi pinaringan berkah. Parian jenengan. Nek uget-uget ki Genti kepiye aku. jeneng? Ya dialem apa piye ngono. Parian ki sing apik. Kok nek apik tak Teko opahi. dawet ya uget-uget. Heeh. Ayo. Oh ana gigit kok ngolan-olan. Mbak ugit-ugit mung sekilan. Doyong doyong ning pinggir dalan. Uget-uget mung sakilan nyatane marem tenan. Wah, Nek aku ya ora marem lembuh. Nyapule wae nyawang aku ora marem, kurang marem. Nek gol nyawang ora nek gol liyane. Liyane nyawang. Pancen nek aku ki disawang saka kaduan ngene kowe ora wis cedhak karo aku ora patek marem. Nek aku wis nyedak. Nah. Piye, pengen gumuh barang kowe? Wow. Oh, nek tarian ki yo sing apik ora kaya aku mau ngelem karo panjenengan. Ayo. Katok kombor katoke Agus. Mbah Klowor pancen bagus. Kaya apa? Kowe mu kaya wedhe gak ditirokke. Wis sing muni kanca-kanca kok. Kawan aku yang gigit olan-olan. Mbak uget-uget kok ming sekilan. Kabunjul 2 senti. Sekilan yo penting nek penting wong urip enek bolongane. Ora. Bacotke nggih Biung. acutke ayo. Kagem sinten pariane? Sakarepmu wis karo kanca yoga kena, waranggana kena. Oke. Kanggo yoga waranggono. Kenapa kagem panjenengan? Manut. Oke. Ya aku iki pokoke kelan gori mambu pulut nek ditari ya ming manut. Oke, siap. Ayo. Menyang Magetan tuku roti. Nah, Det. Nah. Tanya jawab jan karo Mas. Menguget-uget-uget. Roti. Menyang Magetan tuku roti. Bapak Sukiran kathah rejeki. Terus aku dikeki. Ya. matur Maro-maro kaya Doyong ning pinggir omah. Ayo moblong-moblong. Dasare wong pinter ramah. Timon sikarane ayo bangun negarane. Maru doyong sampun katur Biung. Nggih. Ah, nyak tenan iki ya. nggih. Ya, Menika ngaten Mbak Ika. nggih Biung. Amargi wedalipun sampun ndalu. Nggih. Nah, benjang pinanggih sanes wedal. Nggih. Nah, sak menika dipun bunggel semanten. Sak mantan nggih. Nggih. Menika
wancinipun sampun rampung. Sampun. Wah, lagi pisan ketemu ngene kok ya wis kon mulih aku yo. Iya ta. Ki matur karo para Lah nek pamane ora mulih sisan ya malah meneri. Mame teng mriki mboten napa-napa. Ora apa-apa. Kon nyari nggone masuk Bali kono. nggih matur kalian warga masyarakat ing Karanggebang. Nggih. Kula kekalih mbok menawi nggenipun sowan mboten ndadosaken kersaning penggalih. Kula kekalih Demek ora. ngaturaken Gus sak dumuk ora ngapa-ngapa. Ngene iki lho. Ayo. Kula kekalih ngaturaken waduk Gajah Mungkur ing Wonogiri mbok menawi wonten kelatu ing ngatur nyuwun agung ing samudra pangaksami. Nggih. Paribasan godhong wuyu temumpang layah apan-apan kayune jati sugeng dalu sugeng berpisah kapan-kapan bisa ketemu lagi. Oke. Nggih, mboten kathah nggih kula matur kirang langkung nggih sami kados ingkang dipun aturaken Mbah Klor menika. Nggih, yo nderek anu donga panjenengan nggih, Mbah. wong awake mugi dhewe. keluarga ageng Karanggebang mriki tansah pinaringan ayem tentrem, Amin. tansah gemah ripah loh jinawi, Amin. murah sandang tuwin papan. Amin. Mugi-mugi apa sing dan cah ginayuh bakale kasembadan. Amin. Oke. Ya Rabbal alamin. Matur mbah nuwun Byung anggen kula sowan tamtu kathah sanget klentak-klentunipun kula nyuwun samudra gunging pangsami nggih Byung. Dawah sami-sami jen. Kula nggih idem Mbak Cange. Nggih, Mbah. Nggih. Kula nyuwun pamit. Ayo nek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam nek pamit. Salim mboten. Ya salim. Nggih. Arek Lesang ngene. juragane. Nggih. Mboten kula ampun dianggep guyon. Mboten ampun dianggep kuwi lho. Kowe apa nyapa? Oh, alah. Iki nek Ya, Mbah Klowor. bae. Atau Nggih. nggon, Mbah. Nek Mbah Klowor iki urusane panitia. Oh, saking panitia. Nah, nek sing ngurusi Keng Selira aku. Oh, kali panjenengan. Iki wakilku. Oh, nggih. Iki Pak Guru, Pak Supri. Pak Guru, Pak Supri. Iya. Senengane mesti ayo ulangi lagi. Ya. Ora gelem nek gur pisan ayo ulangi lagi. Iki ya Pak Guru ya Pak Dalang sandingku iki. Pak Rustianto. Ayo aja diulangi wong ngejak pisane urung kok diulangi. Ngejak sik lagi di. Lah rak ngono ya. Kok tak apuk lambeku dhewe wis iso ngajari Pak Dalang. Weling kula yen tindak ampun kesesa. Oh nggih. Nah, iya. Mboten. Weling kula yen tindak ampun kesesa wangsulipun liwat sala aduh Rama tak rewangi nguyawara golek sandang karo boga Semanten uga kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi tansah pinaringan slamet saking Kang Maha Kuwasa. Slamet-slamet andum slamet anggen kula sak panjenenganira. Kula namung angsalipun ndedonga. Nuwun matur nuwun. ya. Aku yo omong apa aku yo ora roh lho. Nggih, Kapan, nggih, Byung? ya, ya, ya. Matur nuwun. Atas-atas ya, Mbak. Nggih. Nggih.